di bakal mati sedikit di bakal surga nyuwun puji kang sejati nyuwun restu kang pangestu nyuwun agunging pangapun sekatai kelepatan sekatai kesabotan pamugi krisana wadung pamugi krisana pulen pamugi krisana sinigeg ingkang wonten dhumateng pedusunan lenggahipun Ki Kaji Karma kalian Hajah Karma kasuwan maring pawanganipun yaiku Pamanti Pelok kalian putrane kang nami Senokyati dipelok rekep sileang lung janggane ngentosi wiraos sing ngandikane Ki Kaji Karma gemerenggeng swantenipun Kaji Karma kaya dene gledhek ketiga do blok diblok bojang liang diblok siraku ketemu ngendi kono Senok Yatine ublak tiblak. Waduh, ketemu ning kontrakan kuliahan itu ngendi? Dulati, boleh ketemu bojoku. Tibel beli nyaut. Lah kok berberitaan bojoku ya. Priwen pokon. Tak kok sekolah itu takon kuliah. Usaha kuat di fakultas ekonomi. Orang ku berjelas sembuh. Nganti ku blak, ketemu nak blak. Aduh, Kang Kaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Kang Kaji Karma, Mimi Kaji Karmi. Ya niki putrine panjenengan iku ya kepanggih iku ning griyane Sadi Sedol. Dudu ning kontrakan kuliahe, tapi ning kontrakane Sadi Sedol. Lagi kruwel-kruwel ku kaya ulah kruwelan. Oh, kaya kruwelan kaya setan sira kaya. Waduh, masa anak riang yo, kruwelan kaya anak tikus kaya ulo, bocah kaya muntap yo, blak tak kaya ngecek sih aku, teblak. Iya Kang Kaji, kan kaya kruwelan kaya sedol, coba sedol aku yo. Waduh, sira kono, yati, takon kono aku karon guru kan kaya, guru wong tambi kok, woi temen aku sedol bocah kaya. Waduh, kon kuliah. Sira kon dadi pegawai bank kok. Tukang hitung duit. Waduh, dadine kon dadi pegawai bank yo malah bangkrut. Ya piye sira kok. Waduh, ngabruk. Oh, hari lari siang kaya reang. Lari mau kono ya kaya Bapak Haji. Mumbai ku ya ngabruk kaya Rai Karmi ku yang pengen orang ngabruk ku kono. Tak kawin soten yang ngabruk Karmi ku. Waduh. Uno blak di blak, jadi ketemu nih kan aku blak, di gang sirah, seret buat blak, bocah aku ya blak dong, tu kongkong sekolah, waduh kuliah nih pak udah ekonomi, udah di pegawai bank malah bangkrut, bocah aku, waduh semangkal boy sirah aku ya, untuk si jitak datar masam boy ya, oleh santurunane Kaji Karmi ku ya, mengon lari sama nirure yang membiak. Ngabruk aku ya niru Kaji wadon ya ngabruk. Kin kemakenen Kang Kaji ya punten ya kudune si anak panjenengan iki digawinaken. Bakat dibeli kawinaken ku ya kono aku lembung. Oh. Ya kruwelan bae kaya anak tikus. Kruwal ku ketangguhan pada Melayu. Oh, bojon delok tok yo. Sing kurang ajar yo. Blak kok lanang aku semro sedul aku yo. Buah kemen mata tampil moncrot sedul undangan sedul ya kemene
Rai sedul aku. Kawan mana, sedul mana. Waduh, candakan, kota kasusakan, pencurian, pelarian anak seseorang, kota kalapan polsek seliang. Telak tuh untuk Rai sedul aku ya. Ganggu banyak orang, kongkong sekolah, kongkong kuliah, diganggu ini sedul. Itu, iya kan aja sedul aku ya sedul ya doang. Wes kota susulnya sedul ya. Susulana, blok te blok. Yang kau susul aja, ongkos. Waduh, sudah ongkos buaya. Waduh, nyaga, ongkos ke 1.000 buaya. Ya kurang aja, 1.000. 1.000 tahu kan aja, 1.000 tahu. Yang kan ongkos beca terus numpak angkot. Oh, so setan Allah sudah. Cakup 1.000 tahu. Mana? Saya dulu mana? Tak kasih kau kan polsek seliam tu. Telak tu. Anak Koreang, kena sudah yati. Rungo na bapak kau ngomong ya, rungo kena bapak kau ngomong. Sila aku tak jodoh aku. Waro guru SMP aku, singku mesti kau belajar mustika. Tak jodoh aku kau korkuan sila aku. Gue masa depan aku ya bagus. Waduh, sila aku teman sedul mah dalang kuno, dalang. Ada wong dalang aku ya dalang deleng.
Waduh, yati, waduh, tak putus sila. Nurut ako ni Bapak Kaji ko. Tuli tak bayi, sawa limang bau. Baka gulam karo guru SMP ako. Singkong isi. Kaya beraja musti kaya gaca. Waduh, sila kuya. Beli nurut po. Mangkal ramo. Sila ko tiru na kuya ni. Rai. Kaji karmi kuya. Waduh, tak putus sila. Bagian beli ya, sila. Karo guru SMP ako. Singkong isi kaya beraja musti. Aja karo sedel na. Waduh, aja karo sedel. Sedel madalang ko niya beli. Cat, ano, wan, siya. Ano, aduh, ang saba ka na. Plak, tiplak. Iya kasi, ya susan niya, ya sun kaya sa tujuh ako ya. Para kurusin ko siya kaya. Kalau kacau kasi, singko mo siya kaya, pwede musti, ya sun sa tujuh pisan. Sudah beri anak, sanak, yati, sa tujuh beli, ng mamakacu ko. Isu nemong mama kaji. Wah, mong priwan sila naku. Teman saya terbaik konon. Isu ne demene kang sadi mawon. Kang sadi kutiang alim wonge tanggung jawab sanajan kang sadi niku ya dalang gaya ora dalang deleng wonge jujur wonge tanggung jawab wonge perhatian, wonge baik hati. Oh, baik hati ndasmu. Ndas ira baik hati bocah. Nguntap si bocah. Calang-colong anak kaya wong jo. Baik hati bocah. Akhlak bener, delo ni siya. Waduh, sekali meledak barang. Waduh, yang anakan curut, anakan mermut ko stakata-etok siya. Yung sayang ko yung anak reyang yo. Anakan karmi. Waduh, semangkal barang dia. Mo sa sila dumi settle boy. Ora settle ako dudu. Kapok moncrot settle. Yung masih diteni. Aduh, gini mandi awas si melong-melong mata mendanang kami bingung di pikiran kami ibu selawase masalah wase. Dadi siran ako settle boy ako man. Teman ako lako settle. Wa ko guru SMP sili ko. Bakit? Kula masuk kematian mboten jodoh kalian kang sedol. Kula suka gantung diri suka mati dadi mayit. Yen ora jodoh karo kang sadi wong ganteng. Oh, ganteng-ganteng raimu. Ganteng-ganteng basmu. Kelak. Yo. Tlak-tlak. Teman ako settle. Samsara nang. Sira ko dalang bilang. Uli bakak manjak. Aduh. Bisa ko yun. Aduh. Ya. Mangkale. Nutug ram. Aduh. Tingaling mo. Bisa ko yun. Gini besok Marian ngomong gratifikasi. Srengenge kembar lima bintang adikku melaring titi. Sawijitan anak urip lain sun kabang sampean. Kenjang yen sampurna piring jamaken masih anak tapak wayang. Priwe ako no. Karmi. Sira-siran ako. Turut ita. Wis turutan na bae kang kaji. Bokatan mangkone bocah bunuh diri. Isune yang melas bocah sanak wayang turutan na bae. Turutana. Basmu. Turutana yung kasiran. Beli kaya reyang.
Lari-lari sesuka reang bangabuk aku ya. Turuan sira aku. Blak kok karme gitu. Duh, mengkol bae mo. Kalesan turunan sira ya. Waduh. Mengkol borong turutan dasmu. Salam hormat kangge pepadat Soni Bocah. Bapak undangan ibu undangan sesepuh cengkuran sedaya sami mirengaken. Salam hormat kacung suha majikan to. Bos ojo mama pura punya bintang mirengaken. Hidup jeung pepanggi mari mama sobari. Takdir kang ora bisa dipungkiri, kadar kang ora bisa dipumpang, mama kami tapos aspal. Mana mene wis waktune. Sareng mama sabda gede kinang kane pos bedus. Bos batu alam jogara jaya adalah dipakai pikir kang nyakseni. Ning sapa sunitip diri tu bening kacung suka majikan dewe kan jaluk digawe lamun lala ini kandang lalu. Lajung sore padange sukaton bae seklebate. Kayak patu bae masuk loyonge. Dilalikan nangger kulane bisa lali mama sobari. Dilipur beli kelipur tanpa lawas masih keringan mama sobari saking bobong. Sang mama keminta bos aspal. Jambu ala jambu kemuning wis lawas kepanggih meni. Sambat-sambat kacung suma majikan nom. Sampun usuk digawe lamun sareng bos ojo elu ngormati. Bos punyangit kangire kang mama pur kang ngate. Sareng mama sabda bos bedune gede. Jalan dewa pangali tanpa main pikir. Mesti dimakan parutan. Sampai di sini dulu.